Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala rasulika wa habibika Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda wa jahada fi sabilihi la yabiddin amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, wonten ing pepanggihan punika kita lajengaken pangawasan kita saderengipun kita memuji kelawan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paring dumateng kita nikmat ingkang kathah. Ya menika nikmat iman, nikmat Islam, saha nikmat ingkang sanes. Ya menika sehat sempat lan sak piturutipun. Ingkang kaping kalih selawat saha salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, ingkang kaping tiga kita lajengaken. Kita wonten ing panggihan punika badhe nyinau babagan ingkang makepokan kalian mahsyar.